Gulek disle bapak jare ditinggal ngalas. Nek kono. Ngendi, Mbah? Kono kuwi. Duruke kayu putih ngono iki. Oh iya. Jenengan panen apa? Anu bedol telo iku mau. Oh, gaplek. Heeh. Nggih, nggo. Jange montar kuwi tok gorono wae. Kaya ngene apa ora iso. Montarku matik. Ora wani lho. Selamat sore, Lur. Di sore hari ini semoga saudara-saudara sobat YouTube semua dalam keadaan sehat walafiat dan tidak kurang dalam satu apapun. Kali ini saya akan wis guyu sik aku. Ki critane ngene lho. Aki jluk bali buruh. Dilapori karo simbok simbok buah ceritanya ini bapak mawan ini diesel diesel banyu warna pengairan memasuki musim ketiga memasuki musim kemarau biasanya angel banyu lagi diesel warna ngairi tambilan ngalas. Neng diselek kuwi ora urip, dadi kur ditinggal nang alas iki aku kon goleki. Rambuh nang ngendi diesel kuwi mau. Ikuti tes goleki diesel. Kondak eman-eman yo isih fungsi rusak wae ora didandani rak yo isih kena dinggo. Ayo digoleki mbok menawa saya ketemu kok gek dandani go bali sesuk go ndi. Melu yo goleki kok nek ketemu. Nang alas aku yo selali alas sing kok ndi kali harus kan kali. Alase kono ngurono kae. Yen jasok golek kali nang kene iki ya nawu. Mancing aku ora iso ya gresok tak tahu ya ana kali ana iwake maksude. Abran kali ya rada lunyu, alot-alot. Kali nang nggonku ya kene iki lho nek ketiga. Segaring, tapi iki ana iwake asline. Posisi ini yang kidul padukuan pring surat coba digulik iya hujannya ya suwe orang yang ngaklas dan yang gulik ini diesel maneman kurus iya biasa diesel rada suwe ini error mungkin paling buah banyak ini ngalas karo anggap baik piknik jalan-jalan nanti salah ini kene iki sore itu suasana sore hari nang alas iki kok ngene iki terus ketiga lur gurkari telo tandurane karo kacang akeh-akeh iki coba engko digoleki. Aku ya selali sawahku dhewe anu alasku dhewe iki nggon ngendi. Iki wetengen iki jih tanduran telo. Rata-rata yo telo nek ketiga iki kek kiswayahe gaplek. Iki durung digaplek. Paling yo durung sempat gaplek. Iki masuk wilayah kehutanan. Kayu putih. Jadi rata-rata kebanyakan niki kayu putih tandurane. Boleh digarap asal dirawat. Kayu putih. Kaya tebang yo ditebang. Dibar tebang kayu putih, godhonge di olah nang pabrik kayu putih kono. Ketoke pengolahane nang wilayah Gading. Oke, lahan ngisore sekitar kayu putih ku oleh digarap karo warga. Ya lumayan hasilnya. Dia gigari waya gaplek tapi dorong digaplek. Ije rono meneh kira goleki mau kur tinggal ngalas numbuh nang kok ndi. Apa iso, Mbah? Iso kok ngene iki. Wah, ora iso ngetril aku. Iki ketemu, Mbah.
Mbah RT ning wis RT dongkol nek ra malah Mbah RW iki. Ya. Goleki disle bapak jare ditinggal ngalas. Nek kono. Ngendi Mbah? Kono kuwi. Duruke kayu putih ngono iki. Oh iya. Jenengan panen apa? Anu bedol telo iku mau. Oh gaplek. Nggih, nggo. Jare montar ngono kok ora ana wae. Kayane ora iso. Montarku matik. Ora wani lho. Bablas kene iki ta, Mbah? Heeh. Kulo kuwi kek. Kulon gedang lho. Oh nggih. Nggih nggih. Tak tilekane. Apa sing gaplek Mbah jenengan iki? Mbah. Simbae kaya mau gaplek. Sian. Ya emang wis wayahe gaplek. Sport mancing lur. Sport mancing yang luar biasa lho ini. Biasanya biawak okeh. Jare nek mbiyen ya ning boyone ini. Iya, ana wong kendel. Malah terus banget iki. Kendel gluring ngaret liwat bawane ku motor. Hae. Golek diesel iki. Ayo mulai. Saya kon golek diesel, Bapak. Wis tekan ngalase bapakku. Iki tanduri kacang iki ketoke sing di diesel ya kacange iki. Woi, kok apa duruke? Godhong kayu putih. Kuwi bar tebang kuwi. Nang diesel kacang iki ya tak kayane mung dadi ning ora urip. Cek kayu putih ya sing oke, ditebang kabeh. Kuwi disele jajali ditilai sik. Tak bongkare, tak tilekane opo kok mati. Ora apa-apa, ora rusak, ora kepiye, mongki jarene ora urip. Normal tanpa mbrebet, nek mau jarene mbrebet lah iku ora mbrebet mbuh tak cak. Dacetke disele saiki ora gelem jare sesuk wae wis. Ora apa-apa karo piknik sore-sore nang alas daun. Jalan-jalan nang alas wae iki, mbaon. Mbaon kidul pring surat dusun pring surat tak dudu sepat mancing yang luar biasa kanggo pemancing-pemancing sing suka menelusuri kali. Iki spot mancingnya, spot mancing yang luar biasa iki ya. Nek nggowo pancing ngono yo jos tenan. Wis gek bali wae. Ora nggowo alat pancing. Ngono-ngono wong nggo montor tekan kene kendel. Kayak montorku tak tinggal kono mau pinggir kali. Wis ketemu wis urip mbuh kayak kok jare ra kena. Diesel normal kok. Sesuk paling ya mrupet tak uripne. Dalane sing nanti iki. Ngirana apa sing rana iki mau? Ngene iki paling. Oh sing rene. Dari perjalanan pulang. Suasana musim kemarau memasuki ketigo. Nek sido.
kadang sido ketiga, kadang ora sido. Bali wae sesuk muga-muga nggon diselancar. Karepku yo gek diselesaiki wae. Kan bengi ora apa-apa. Atur nuwun wis melu golek diesel. Sudah mengikuti saya mencari rumah nanti ya. Yang cawang dalan neh rono, aru rono. Ki sing endi ki mau? Nah, jajal sing rono. Mau koyo orang liwati. Nah, ketoke terus. Matur nuwun ya sudah mengikuti video saya, sudah menonton video saya. Terima kasih. Ojo lali kritik dan sarannya di kolom komentar. Ojo lali dukung dengan subscribe agar semakin berkembang dan saya bisa bermanfaat untuk para sobat YouTube semuanya. Tetap di DHI TV, tonton juga video-video yang lain. Saya tunggu kritik dan sarannya di kolom komentar. Jangan lupa bahagia, matur suwun.